Ini belum clear-clearan, teman-teman. Tok piye untuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ki kucingan yang kemarin lah hampir jadi, teman-teman. Jadi bukan jadi, tapi ini hampir jadi, mergo lagi sumpingnya tak pasang. Nah, ini sumpingnya ini agak beda ya, teman-teman. Biasanya kan rontok wong ini. Kalau ini kan buto. Jadi untuk pemesanan kok bisa klik utawa tanya-tanya di kolom komentar, teman-teman. Jadi nomor WA ne utawa anu iso digolek ini video-video saurunge kan ada nomor WA ne. Ini pesanan Lampung ukuran 20 21, teman-teman. Iki kucingane kayu waru, jamange kulit, terus sisike pakai kulit, teman-teman. Jadi di sini tidak ada pembuatan dengan bahan drim, semuanya pakai kulit, teman-teman. Udah, iki enak hidup barang dah, jan wening ini hidup. Terus ini juga halus sekali, ini cuman kotor, teman-teman. Jadi kotor ini kotor debu, kok ben diresiki dhewe karo wonge utawa engko tak umbahe nek arepe kirim ya, teman-teman. Jadi kok dipasangi sungut 5 jiro lupatmo, terus rambut, terus sungut depan wis meningko. Untuk setelane belakang ini ben setali wonge, cuma tak gawani tali, teman-teman. Kok wediku nek aku sing nyetali ya to engko beda, teman-teman, soalnya kepalane orang kan berbeda-beda. Lah, iki untuk cokotannya seperti ini, simple, kuat. Nek ceklek engko ya isih nyokot selange ya, teman-teman. Jadi gak langsung del ceklek wis gak nek kucing, gak, teman-teman, masih bisa nyokot selange utawa gigit selang. Terus untuk siung gantung iki wis mulai teko kene, teman-teman. Untuk siung gantungnya ini belum clear-clearan, masih kotor, kita zoom-zoom ora apa-apa to. Lah, iki wong garapanku dhewe, cacatanku dhewe ku ya ben ngerti, teman-teman. Lah, iki cacatane jembret-jembret iki kotoranmu, teman-teman. Iki kotorane nyamuk hitam-hitam ngene iki. Engko saurunge diklir dirowosi domba tak dele. Wah, kelet, teman-teman, iki koyoke iki kelet. Lah, lambene ra semangat. Wah, kelet tenan iki. Ini ukuran 21 22, teman-teman, anggap aja 22 kurang pirang mili wis 22 itu. Ini untuk siungnya begini. Terus untuk ini nih ya, teman-teman, jadi jengger ini bolong ki garapanku, teman-teman. Jadi garapanku dewi modelnya seperti ini. Untuk lambe-lambe ini lah, eme gigine seperti ini, boleh di zoom zoom, teman-teman. Wis to nyuwante pokoknya garapanku dewi panggah tak zoom zoom. Dan ini belum clear-clearan, teman-teman, cuman ini sudah mengkilat, teman-teman. Mergo yo tinere kan larange to, makane iso mengkilat. Tapi nek tiner-tiner yang murah kayak tiner ABC piye to, lah wi tiner ABC itu anu ngeblur, teman-teman. Jadi untuk cacatane wis gak iso sebagus ini untuk tinere ya, teman-teman. Jadi tiner ABC kuwi wis empane piye no dicampur ngono gak iso nyampur, teman-teman, kayak banyu ngono lho. Terus yang ini, jadi ini sama, teman-teman. Nek kucingan ini kan bukan garapan saya, jadi untuk lambe ini kan berbeda ya. Ini garapannya Mas Danang, teman-teman, Gunung Kelut Blitar ngono, teman-teman. Blitar Bundi ya, Blitar kayak, teman-teman. Jadi nek pengen pesen bisa ke sana ya toh. Iki kan wonge tuku ki golek cepete, jadi nek pesen ning nggonku kan suwi, teman-teman. Akhirnya tak golekno putihan gelem. Cuman untuk cacatan dan finishing semuanya ini di sini, teman-teman. Jadi tak garap dewe untuk finishingnya semuanya iki. Terus yang ini kan juga garapan saya lah ini. Jadi ini sama, teman-teman ya. Untuk catnya kan sama juga, tapi kan modelnya berbeda, teman-teman. Iki rodok klasik, nah iki model nyar, teman-teman. Jadi ini hidungnya klasikan, terus ini nih juga koyok klasikan tapi model nyar, teman-teman. Cuman satu dua, kalau ini tiga. Untuk bawaannya, pak, marah iki kontak anu ya, bawaannya ini gitu, teman. Untuk bawaan iki untune iki gowereng, jadi nek ngecat untu mesti tak banyakin hitam ben kowereng, teman-teman. Nek hitame saithik no ketok piye no, untune malah putih kabeh kene hitam, teman-teman. Ini kan ada jedane untuk hitam, hitam nih putih kan nek jedane. Ini pakai abu-abu juga, teman-teman. Jadi setiap untu gawe abu-abu. Terus untuk jamangnya yang ini kan belum, ini tak proses ya, jamang sengaja tak tutup mergo panas, teman-teman. Mergo nek ngecat kena panas ini engko cate bluduk ya itu, utawa melentung-melentung. Nah, ini untuk jamangnya seperti ini tak pora iki, saya tak deleken. Nah, untuk jamangnya seperti ini, teman-teman. Ki nogo bledek koyok sing wingi. Ini limited edition, iya, mergo ki ulone kan ora pedhot. Biasanya nogo bledek malik ngene to, rekinan ini gitu, teman-teman. Biasanya kan sungune nyempal sampai kono ke pinggir, sampai sini. Nah, sampai sini terus plungkeran ini enggak ada, teman-teman. Jadi keong-keongan ini gak ada, bisa dilihat dijual beli, jual beli. Untuk jamang seperti ini biasanya kan kayak nek plungkeran wakeh ini. Nah, ini model terbaru, cuman ada dua ya, teman-teman, karo yang kemarin. Terus untuk nogone hijau ini belum selesai, teman-teman. Ini saya baru mengecat lah, ini baru memulai. Yang kemarin kan sisike besar-besar, tapi kok waleh aku ndelok sisik gede-gede ya. Nek model ini iki lho, teman-teman. Jadi semuanya ini nek model ini iki mesti sisike gede-gede lah. Jajal tak kecau cilik-cilik, ini kecil-kecil, teman-teman. Makanya suwi ngecat sisike iki. Pomo ngecat ndas wis oleh lima lima, teman-teman, lima, teman-teman, oleh lima ndas iki ke sisik. Ini kok kecil-kecil soalnya ini jambangnya kecil ya tuh, segini segini jambangan 65, teman-teman. Jambangnya ukuran 65. Terus untuk cacatannya tak spillno lah. Nah, ini untuk hijau-hijau nih, ini kelihatan kalau jauh biru, teman-teman, padahal ini semi. Jadi bukan biru, bukan abu-abu, bukan ungu ya, teman-teman. Ini kadoh kayak ungu, kayak biru, kayak abu-abu. Nah, seperti ini. Jadi ini hanya permainan cat, teman-teman. Nah, nek sing keliru ya kita betulkan dengan cat, bukan tataan ya, teman-teman. Kayak ngene iki lah, iki kan asing tatane rene. Jadi untuk apa ki iki lho, sayap-sayap ngene iki lho, geni-genine iki asline lotang rene, tapi elek, tak ganti sini lah. Ini sama juga yang kemarin, bener, teman-teman, ke sini bukan ke sini. Kita aslinya tak ijo rene, seret seret, tapi kok elek, nyelowotang-wotang, teman-teman, tak ganti. Terus untuk sap-sapan apa ki ulo, sisi ulo, saya menggunakan 4 sap, gak banyak-banyak. Jadi di sini semuanya kalau telon atau merah putih ini iki saya jarang menggunakan 5, teman-teman. Jadi 4 engko ben ketok adoh ngene, abange tetep ketok akeh atau gak, irenge malah sing akeh, jadi abange yang banyak, teman-teman. Jadi nek cek belajar ki kanggo belajar ya, teman-teman, jangan bikin 4 ngene iki, bikin 5 saja, teman-teman, untuk sap-sapane. Mergo nek papat ngene iki ngepasne wangel, teman-teman. Nek kepetangan coklat elek, nek kepadang ya elek. Ini sedang itu. Nah, iki sedang. Jadi nek belajar mending pakai 5, jangan pakai 4, teman-teman. Susah 4. Koyokane penak nek sawang to, tapi nek kepetengan ya lah. Ya, yang kemarin ini nih pink, kita ganti pakai pink biru abu-abu. Jadi satu warna ini, maksudnya beda-beda, teman-teman, warnanya untuk gone dhuwuran iki mahkotane apa ki ula. Terus untuk belakangnya tak clear, sudah tak clear, teman-teman. Lah, ini sudah clear-clearan, cuman ini kan gelap, jadi gak kelihatan mengkilat ya, teman-teman. Terus nek ngecat jika ingin iki gombal ya, iki ben apa, ben burine iki gak kegesek-gesek, teman-teman. Jadi nek langsung ning kayu ngene iki atau kegesek-gesek, srek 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 srek, ngene malah melicat kabeh utawa jembret-jembret, kegarit-garit ngono, teman-teman. Jadi tak kei gombal ini ben gak kegarit. Ini juga permainan sendiri, ini tak tambahi dhewe, teman-teman. Aku seneng nambah-nambahi ngene to, gak muano tatane. Jadi ngepas nih, golek ide juga susah, makanya harganya mahal idene. Jadi idene iki yang mahal, bukan alah mau podo ae nggone kancane murah-murah, yo gak, teman-teman. Jadi setiap penjual itu, setiap toko utawa apa wis duwe rego dhewe-dhewe, jadi gak bisa disamakan, mbuh apik mbuh elek regone dhewe-dhewe, teman-teman. Jajatane seperti ini. Ku salah mengerti. Oh, Iki dideleh ning kene, pah masuk, teman-teman, iki. Lah, kene kayak gantung wingi to. Masuk dideleh ning klasik ini juga masuk, teman-teman. Sayangi bocah iki gak genah barongan, teman-teman. Jadi senengane sing wis enak-enak, maksudnya sing wis enak iki wis kayak waruan ngono kuwi kan umum, teman-teman. Selalu ada waruan koyo ijo-ijoan ngono kuwi kan selalu ada, teman-teman. Tapi sing gak enak-enak kan istimewa, maksudnya istimewa iki ben dijiplak kancane, teman. Nek duwe ide dhewe wis nggawe model dhewe ae, teman-teman, ku ben wong-wong ki iso njiplak nggonmu ae to, ben wah, ki nggonku satu-satunya. Berarti nek wong jiplak berarti ya apik, teman-teman. Nek gak enak ya berarti ya sing ngono kae to. Tapi sing duwe ide-ide ngene mesti dijiplaki wong-wong, teman-teman. Wis, engko diupdate ning video selanjutnya, teman-teman. Iki aku tak ngecat jamange sik ae to, undang mari deng ganti liyane. Wis ngono ae, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos.